Moga Mas Adi. Matur sembah nuwun. Nanging wedi penjara nanging nyita berkewae krasa remo ning dodo bunuh diri nganggo tali golek gerul seloro apa enak edan wae udang-udang dosa Reganada hey Raka Budaya Campur Sari BGS Audio. Terima kasih matur sembah nuwun. Terima kasih matur sembah nuwun. Nah, iki tinggal 2 lagu ya Mas Inyo ya.